Monggo Dik Umi. Lelagon iki kritikan terhadap penguasa lho, Gong. Oh, pripun? Intine ngene. Zaman semono lagu-lagu kuning-kuning iki, sang penguasa hanya mementingkan golongan dan kepentingan pribadinya saja. Sehingga melupakan apa yang menjadi tanggung jawab terhadap masyarakatnya. Laras. Kuwi tak tokke meneh supaya kanggo fungsine kanggo kontrol tumraping para penguasa-penguasa sing sak kepenake. Wah, penguasa oknum maksudnya. Oknum nggih. Iya. Penguasa niku kudu ngerti birokrasi. Iya. Piye carane dhuwuran teko ngisoran ki untuk bertanggung jawab manut nyambut gaweane apa wewenange. Ya, betul. Kudu iso ngerti dadi hierarki, Mbah, dadi hierarki. Ayo untuk munggah. Urutan. Urutanipun pekerjaan masuk pemerintahan. Soale pangkat derajat iku mung titipan. Betul. Termasuk Bu Sri rezeki. Betul. Dadi lurah ya gunakan semaksimal mungkin untuk masyarakate. Betul. Enek batese Mas Dalang. Betul. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso diganti, DPR iso lengser, camat kudu cermat, lurah kudu selalu terarah. Betul, betul. Tepuk tangan buat saya. Mau golek paleme dhewe. Pelok barang. Genduk umine urung jenang gula ki aku urung marem kok. Pripun Bu Lurah ngersake lagu? Lurah selalu terarah. Ya. Telu sing diarah. Siji kemakmurane warga, loro kemajuan ing desa, telu katentremanipun para masyarakat. RW rekoso wae. RT. Rekoso terus. Dadi niku piyai loro niku apa-apa kudu ngarep dhewe, gajine ya sithik dhewe. Ora apa-apa. Sehat terus. Sosial, Kak. Sosial Pak RT, Pak RW, pokoknya gampang rezekine pokoke. Amin. Ayo. Monggo, Nduk. Pelok bawa aku dong. Iki bawa jotok selani ya, Gong? Nggih. Ya, lenggase, Mbak Gentari lenggase. Iki mergo kudu diempatke tenan suarane Mbak Umi Afifah iki ya. Ki netizen wis kabeh padha pengen ngrungokke ya. Yuk. Kowe lungguh jajar, hati-hati lho. Nggih, lha pripun? Aman. Yuk. Kowe kuwi kok iso Segar dipangan mati tungkak iki. Jek-jek sik, ayo. Ya Nduk Umi. Monggo. Yuk. Kerami
Sugeng. Dalam. Niki mengke kula nyuwun jeneng kulone kan langgam biasa. Nggih, nggih. Mengke di mendele nggih, Pak. Di medley. Mendele anu dadi ati. Dadi ati. Terus mengke kendhange jaipa. Oke, manut, Nduk. Rungokno Dik, iku di mendele. Medley kok mendele. Di medley. Embele. Nggih. Nggih, siap. Heeh. Dikirimi kanggo sapa, Nduk? Cahayu. Damel kula Dikirim. piyambak. Oh, kangge panjenengan dhewe. Oh, mboten. Damel anu Pak sedaya pamirsa. Oh, ngaten. Wonten mriki kalian wonten YouTube. Oke, oke. Nggih. Terutama Umi Mania. Nggih. Iki sing salah sijine Umi Mania ya ning kene kok. Sinten, Pak? Sing nyekel operator streaming kuwi Mas Sukri Hono Carakodata Solo padha jaya ngomong. Oh, nggih niku member lawas niku, Pak. Nggih, aduh. Wah, member lawas. Nggih, kula nate kena Bang Sukri kok. Kena nopo? Maksudnya kena napa nggih? Kena jope ngoten. Oh, kena lho. jope, Job oke. ngoten niku. Bagus, Nggih. Heeh. Ya. Ah. Keneng sambang sarah wungan kapi lot mreng wicara kang manis manis maremane den prayitna Monggo langgam jenang gula klasik sing penak. Iya. Yuk. Aja ngono aja ngono cengkok
kok kremenane Pak BG nduk. Nano kuwi seneng aku nek ngono kuwi. Iya. Yuk. Ayo campuri Mas Marno. Ya. Iya, Dik. Gendhok Umi Hafifah wis lumadi lagunipun loro dadi siji, Nduk. Heeh.